Prabu monggo dipun wiwiti kenging kagem pangemut-emut sarta pangeling-eling. Pinurwa murwing hangga samadhi maladhening manjing jroning alam luyut wis piyak warana mengkeraken jagating rasa rumangsa manjing jagating rasa pangrasa tanana kang rinaos muhung keketeking jejantung sawangrena jroning gesang sang atma lir laknyana lir tumetesing tirta pawitra sang begawan Wisrawa murwa sapa murwane medhar suraosing aji sastra Jendrahayu ningrat parwating diyu sastra cetha paripurneng mangsit arum swarane ururuh pasmone wijang pamedhare mardawa basa basane kadewatan darbe daya hayom hayem hayu nikmatmu pangat satata nitya ing kono purbaning kawasa kang tanpa karana yen ta Cinandra yayah tumetesing toya bun marentul ing patra wening lir barlian sesulak padang kadya purnamaning tanggal Hong Astungkara Sidam Rahayuwa kang rahayu ing budi Hong Astungkara Sidam Rahayuwa kang rahayu ing budi Hong Astungkara Sidam Rahayuwa kang rahayu ing budi satuhune kono ora ana apa-apa kang ana iku yektine dudu kabeh muhung makumpuling panca skandha tegese manunggaling watak limang prakara migeni banyu angin lan swasana kang agal dadya wadah kang alus dadya maya limang prakara kang sawiji-wiji sayekti daya dinayan urip ing uripan bumi wadahe urip geni kang kinuripan banyu dayaning urip angin wujuding urip swasana kang hanguripi kalamun mangkono banjur ana dumadining urip wenang sinebut sang atwaya tegese urip kang sifat loro wenang sinebut sang mantranaya tegese dumadi karana rasaning pangesti wenang sinebut sang karma tegese makarti wenang sinebut tri aksara tegese manunggaling trimurti wenang sinebut jati wasesa tegese kinarya warana jati ning kawasa manjing jroning buwana keterubah saka daya ubenging jagat kaprawasa kodrating bumi satemah kumaringet mbabar pakarti sinebat kusala karma tegese pakarti hayu sansaya lawas ketaman watak ing jagat sansaya kataruku pakarti ning dudu ruwate muhung sarana ning awas lan eling sanadyan to hina tanantuk kamulyan maksih bejo kalamun tinitah manungsa jroning kono maksih bisa tetulung diri sarana mangun watak utama limang prakara rila sabar temen narima lan budi luhur ngambah marga hayu panca paramita ngrasuk sejatining paugraning urip kang sinebut panembah budi dharma tapa brata lan marsudi hambek kautaman urusaning pamertobat sinatan tulusing budi dharma iku margane ruwat saking sakeh sangsaya eling marang sangkan paraning dumadi sedya bali marang mula-mulanira purwane sira pepaes raseksa nalika kauripan ing uni demen siya mangsa daging
rahayune sira mengku budi susila kagawa saka maksi tedhak ing Jawata linuwih. Raseksa iku candrané Sang Raditya. Urupe panas nanging nguripi sagung dumadi. Katarungku dening karma bumi tekse kebeladang endahing kahanan. Kongsi kerem lan kesengsem marang bebandaning jagat rahayu dene sira caket lan surasane weda suci. Kawasa mengku susila dharmika yaiku kang entas panandanging lelantaran atmajanira kusumaning ayu Dewi Sukesi. Karna Jenara terusing rasa padhang trawangan jagate Prabu Sumali lir tanggas pisan kapurnaman soroting batin sumirat naratan sarandune nganggo sakala ruwat wadhaking raseksa sami sakala dadya narendra kang bagus warnane. Kakang Peremban ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Sasampunipun kula mirengaken suraosing sastra Cindrayuning Ngrat pangrumating diyu nalika padhang tetrawangan panduru kula enteng badan kula. Sukesi anakku bocah ayu ing atase sira iku mau bocah wadon duweni gayuhan kang luhur. Inggih Kanjeng Rama Prabu. Peremban ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Kakang Peremban. Yayi Prabu. Sampun ngaturaken panuwun kaliyan kula mindak klentu. Kula aturi ngaturaken panuwun dumateng purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat niki narya lantaran. Mekaten Kakang Peremban inggih Yayi Prabu. Piye Sukesi panyawangmu? Rama. Sak menika sariranipun Kanjeng Rama kawis tinggal sampun prayogi sanget beneh kelawan ingkang sampun paduka menika narendra petaes setengah raseksa nanging sak menika sampun kados satriya tama wiladalah. Syukur-syukur yen pancen ngono Nger Sukesi. Mangkono Sukesa ingkang rikala semanten ngijen sak jabaning sanggar tetela Aji Sastra Cindrayuning Ngrat kalamunta ingkang nampi pranyata resik bebudeni saged anjalari kamulyan nanging kalamunta manungsa kang ngangsa kekarepane teksih nggih mangsa sing durung sak mestine ilang kebagusane wujud dadi raseksa. Kanjeng Rama kapejana sendika ndederek kula Rama kula nyuwun pejah kemawon Kanjeng Rama. Hus celometan nyebut aku Rama iki anggepmu aku ora duwe anak buta kok dapurmu kuwi Rama. Kula putra panjenengan Rama. Anakku sapa?
Anak kuwi mung loro, Sukesi lawan Sukesa. Lah inggih kula menika ingkang putra pun Sukesa Rama. Apabila kula nampi walating Adi Sastra Jendrayuningrat kala wau kula mirengaken nginjen wonten sak jawining sanggar palanggatan. Saya dangu saya awrat badan kula. Sareng kula raos-raos badan kula saya ageng kula ngilu jebul kula sampun pepaes raseksa. Aduh anakku nggih.